Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun titian pinta kanthi ira-iraan Ama bagian kalih. Cariyos menika kapetik saking majalah Joko Lodang warsa 2026. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Bu, kancamu mbiyen kae saka Magelang sapa ya? Oh, Mas Saiful. Iya, kae apa ijih nang pesantren Pabelan? Mbok coba ditelepon nek awak dhewe nitipake aji kepriye, ya idep-idep ben sadar karo bisa pisah karo Novi. Ya syukur-syukur bisa nyantri lan entuk bojo bocah kang nggona Kang Soleka. Iya Mas, coba mengko dakweane Mbak Pur garwane Mas Saiful. Aku marem krungu karepe bojoku. Lagi wae aku arep ngeliling wedang maneh. Saka kaduhan aku weruh Fajar mlaku banter nyasak galengan sawah. Raine mbranang sajak ngampet kebak masalah. Bu, niki enten kabar saking kantor polisi. Dek Haji ditahan ten polsek. Kula bar mawon ditelepon Mas Luhur polisi mriko. Fajar ngomong rintil tanpa pedhot. Mas Teguh kang uga krungu banjur lemes lan kaca-kaca. Dheweke paling wedi yen duwe urusan karo polisi. Tangane dak demek, dak tepuk kanggo ngeyem-yemi. Wis Mas, sampean saiki kondur wae nunggoni putune. Aku tak karo Fajar sing ngurus Haji. Ayo nagake mulih pangajakku. Mas Teguh meneng wae nanging melu apa kang dak karepake. Tekan omah aku banjur nyaut jilbab lan nuli mlebu mobil. Mas Teguh karo mbopong putuku mung bisa nguntapake aku kanthi praupan nyermime. Atiku dak kuat-kuatake. Fajar kang uga kemrungsung rodok banter anggone nyetir. 20 menit aku banjur tekan polsek. Jar, adikmu ning endi saiki? Pitakonku karo tingak-tinguk bingung. Fajar ora semaur. Dheweke banjur njawil aku lan tumuju bagian informasi. Jebul wisana piyayi telu sing loro seragaman, sijine nganggo klambi biasa. Fajar banjur omong-omongan lan ngenalake yen aku karo dheweke iki keluargane Gondes. Panjenengan Bu Sri Ningsih ibunipun Aji Prasetyo alias Gondes. Pawongan tanpa seragam iku nakoni aku kanthi swara tegas. Inggih Pak, kula ibuke Aji Gondes. Kados pundi Pak? Anak kula kenging menapa nggih Pak? Sekedap Bu, kula dak crita riyin, mangke menawi kula takeni panjenengan jawab jujur nggih Bu, mboten sah ditutup-tutupi, kajenge urusane gampil lan cepet rampung. Inggih Pak, semaurku rada wedi. Ngeten Bu Mas, miturut informasi petugas reserse kami, sederek Aji Gondes niki katut jaringan pengedar narkoba. Leres mbotene mangke hasil penyelidikan
Andri residivis ingkang tasih buron dados kancane Aji Gondes. Niki wau ketangkep sami boncengan lan badhe transaksi wonten kilen Salon Amboy Celak Pasar Kota, Bu. Niki mboten bahen-bahen, Bu. Aji Gondes kabukti menyertai perbuatan melawan hukum dados kembet wonten perkawis niki, jelase polisi iku. Katerangan polisi iku mau ndadekake dadaku sesek lan tutukku ngunci. Fajar uga mung ndingkluk sajak ngampet wedi lan isin. "Inggih, Pak. Lajeng anak kula teng pundi saniki?" "Mangke, Bu, saged kepanggih sedherek Aji bibar niki nggih. Sakniki jenengan paring katerangan dhateng petugas-petugas mriki," tambahi polisi iku. Aku mantuk banjur njawab pitakonan lan aweh katerangan babagan srawungan anakku karo keluargane Andri kang mase Novi, ya tanggaku kang ngontrak setahun kepungkur ing desaku. Aku dadi ngerti yen Novi iki kejaba wadon ora genah uga bakul barang haram. Andri kang dadi pimpinane anakku Aji iki amarga saking bodhone kena dijiret lan dikrenah dadi gedibale jaringan bakul barang haram iku. Astagfirullah, abot temenan cobaan uripku. Jam 4:30 aku lagi bisa ngungak anakku ana tahanan. Raine Aji kiwah-kiwih, luwih dleweran, tangane selawean karo nyebut iba ibu. "Bu, aku mau nang kene, Bu. Aku wedi nek digebuki Pak Polisi, Bu. Njupuk duit nggo nebus aku, Bu. Bu, aja meneng wae, Bu. Ayo, Bu," kandhane Aji. Aku mantuk dak cedhaki anakku lanang kang wis salah dalan iku. Dak elus rambute, dak ilangi eluwe kang tleweran. "Le, kowe rasa tiru-tiru kancamu sing dak ora bener kuwi. Manut Pak Polisi, nek ditakoni semaur sing jujur ya. Ngono ya, ben gampang lan penak urusanmu. Aku wedi, Bu, nek digebuki Pak Polisi, Bu." "Lah ya kowe kudu jujur, Le, manut. Dieling-eling, kabeh tumindak ki mesti ana akibate." Aku nglipur anakku. Aji kang krungu mengkono banjur ndingkluk, raine abang kebak isin. Aku mung meneng, esemku dak paksakake menehi pangayem marang Aji. Aku banjur pamitan mulih. Tur dalan aku mung meneng, semono uga tekan ngomah. Aku ora kandha akeh bab masalah Aji ing kantor polisi. Fajar dak ketik supaya rasa cerita apa-apa kareben bapakne ora sedih banget. Anggep bae iki dalan kanggo nyadarake Aji. 10 dina Aji ditahan, dheweke ora bebas ngono wae, nanging ijih kena wajib lapor. Sedina dinane Aji mung ning omah wae, sajake isin karo kanca lan tangga teparo. Keluarga Bambang uga ngilang saka kampungku. Ya wis ben, muga-muga wae dadi pengalaman kang kebak pelajaran. Rada ayem uripku, sumringahe prainane Mas Teguh ndadekake dheweke uga ayem kang sauntara ayem kang kudu dak tuku kanthi reregan anakku mlebu bui. Sore kang ngutawatiri, Aji Gondes ketok boncengan karo Novi maneh. Kepara banter banget anggone numpak Yamaha Vision. Nganti aku kang lagi mlaku wae ora karewes. Aku gumun tenan karo anakku lanang iki.
kok iso-isone isih sesambungan karo Novi. Atiku tansah tratapan kebak wasumelang. Duor, swara ban jebluk, apa swara mercon keprungu seru. Aku kaget, tangga teparo uga padha metu kabeh. Tanpa obo-obo kabeh mengu mengidul. Atiku krasa sirsiran. Let sedelok ana mobil patroli polisi. Ora let suwe keprungu capet-capet ning kupingku. Pelakune mati, Dan. Kandhane salah siji polisi. Sek awakku ora kuat, aku ngambruk ing dalan desaku.